Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Biniyah liridho illah walisyafaati rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi wa atsba'ihi wa ila hadrati sayyidatina Khadijatal Kubra wa Aisyatar Ridha wa bintihi Sayyidah Fatimataz Zahra il-Batul wa bani bintihi al-Imam Hasan wal Imam Husain wal Imam Ali Zainal Abidin wal Imam Ja'far as-Sadiq wal Imam Muhammad al-Baqir wa ila ashabin Nabi Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Uwais al-Qarani wa atba'ihi wa jami'it tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa jami'il awliya wal ulama wa syuhada wa salihin al imam Hanafi wal imam Maliki wal imam Muhammad bin Idris asy-Syafi'i wal imam Ahmad ibni Hanbal wa ila hadrati asy-Syaikh al-Imam Syekhi asy-Syuyukh as-Sufiyah al-Imam al-Junaidi al-Baghdadi wa Sultanul Awliya Syekh Muhyiddin Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyidi Syekh Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa Sayyidi Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili wa Sayyidi Syekh Ahmad Ar-Rifai wa Sayyidi Syekh Ali Al-Khawaz Sayyidi Syekh Ahmad Al-Badawi wa Sayyidi Syekh Sulaiman Al-Jazuli wa Sayyidi Syekh Imam Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi wa Nasai wa Ibn Hibban wa ila hadrati Al-Imam Muzani Taj As-Subki wa Ibn Al-Jauzi wa jami'il awliya wal ulama fil Indonesia bil akhossi jami' Sunan Wali Songo ajmain sunlah hadrati Raden Maulana Ainul Yaqin bin Maulana Ishaq Sunan Giri Sayyid Maulana Malik Ibrahim, Sayyid Maulana Ali Rahmatullah Sunan Ampel, Sayyid Maulana Maktum Ibrahim Sunan Bonang, Sayyid Maulana Syarafuddin Sunan Derajat, Sayyid Maulana Ja'far Shadiq Sunan Kudus, Sayyid Maulana Umar Said Sunan Muria, Sayyid Maulana Abdurrahman Said Sunan Kalijogo, wa Abdul Fattah Rojo Demak Bintoro wa Adipatianus wa Kepuana Brang wa ila hadratin Sultan Trenggono wa ila hadratin Kanjeng Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati wa Syekh Datu Kafi wa Syur Syekh Kurok Kerawang wa jamil awliya wal ulama fi kebumen hadza bil khusud Simbah Raden Bagus Syekh Abdul Kafi wa Mbah Lancing wa Syekh Baripin Grenggeng Syekh Anom Sidokarna wa Syekh Abdul Awal wa alihim wa ashabihim wa azwajihim muassisi jam'iyati Nahdlatul Ulama Hadratus Syekh Hashim Asy'ari wa Syekhuna Khalil Bangkalan Syekh Nawawi Mbah Bisrif Samsuro Mbah Wahab Habdullah lan sedaya guru-guru kula panjenengan sami, kiai-kiai kula panjenengan sami, sedaya para mursyid thariqah kula panjenengan sami,
lan sedaya rama biyung simbah leluhur kula panjenengan sami ingkang sampun sumare teng alam barzah ing alam kubur. Mugi-mugi dipun paringi padang jembar kuburane, di ngapura salah lan dosane, dipun tampi sedaya amal ibadahe, dipun lebetaken swarganipun Gusti Allah. Allahumma kula kali panjenengan bakal nggih nyusul. Muga-muga akhir seda kula panjenengan sami bikalimati wa biqauli la ilaha al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa ashabihi wa dhurriyyati wa ummatihi ila yaumil ma'ad. Amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faya ayyuhal hadirun wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala innad dunya mal'unah wa mal'unum ma fiha illa dzikrallahi wa mawalah wa alimun au muta'allimun au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-hadis. Para masyayikh, para kiai, para mursyid thariqah, para ustad, para ajengan, ibu nyai, para kasepuhan, tokoh masyarakat ingkang kinurmatan wabil khusus panjenenganipun ad-da'i ilallah bisuluqi ila tariqatillah asy-syekh Romo Kiai Haji Abdul Wahid bin Romo Yai Mahfud. Mugi-mugi beliau pinaringan selalu panjang umur, sehat wal afiat fi ta'atillah wal istiqamah wal manfaah. Amin ya rabbal. Para kiai-kiai luntuni ingkang kawula mulyakaken, segenap para aparat pemerintahan, Pak Camat ingkang sampun rawuh, ingkang sampun paring kata sambutan, Bapak Kepala Desa, Bapak saking Koramil, saking Polri, Polsek Kota Winangun, sedaya mawon mugi-mugi aparat kita
teng Desa mriki Kecamatan Winangon, Kabupaten Kebumen, Provinsi Jawa Tengah lan Indonesia, mugi-mugi sedaya pemerintah lan aparaturipun pinaringan perlindungan saking Allah Subhanahu wa taala. Saged tetep njogo bangsa Indonesia dados bangsa, dados negara ingkang tata tentrem kerto rahayu berkah barokah gemah ripah loh jinawi Allahumma amin ya robbal. Sedaya ingkang rawuh para salikin, para muridin, para penderek thariqah Qadiriyah wan Naksabandiyah lan Kholidiyah sedaya mawon panjenengan iku minangka menungso ingkang untung. Panjenengan iku minangka menungso ingkang sampun mlebet jalan tol nuju ridhone Allah Subhanahu wa taala. Mboten usah ragu, mboten usah mamang. Dawuhipun Kanjeng Nabi wa ingkang nembe dipun sebat saking riwayat Abu Hurairah. Kanjeng Nabi matur bahwa sak temene dunya niku dipun gethingi kali Gusti Allah. Dunia itu terlaknat. Dunia niku mboten dipun remeni daning Gusti Allah. Keranten napa kok dunya sing gawe Allah. Lah ya dunia sing gawe Gusti kok Allah mboten seneng. Sebab kata-katain menungsa sawise urip nang alam dunya saking senenge akhirnya kelalen karo Gusti Allah, kelalen karo ibadah. Gemian lagi si durung sugih garis miring kere. Gemian lagi durung sugih garis miring melarat. Pak polisi ngapurane Pak. Teka sholat maghrib jam 5 wis anjuk. Sholat jamaah duhur jam 11 wis anjok. Lagi kapan? Lagi esuk, lagi gemien yen esuk mangane lawu kerupuk banyu putih. Awan lawuhe banyu campur uyah dalai godhong. Ora pernah mangan kuat lawu endok, ora pernah kuat mangan lawu daging. Ketemahan lawu endok lawan daging angger melu Mbah Kyai Wahib melu manakiban. Saking apane kowe? Ora kelakon mangan daging mergana tingkeban, ora kelawan mangan ingkung ayam merga sebab melu mana apa sebabnya? Saking melarate. Saking melarate. Ibadahnya Masya Allah. Maca Qur'ane sadina bisa durung adzan loh wis nang sop awal. Tapi begitu bahkan orang mung maghrib subuh bengi niku ora telat tahajud bae. Oleh ndonga ya Allah sampai temboke masjid obah. Rintihannya niku menyebabkan wedus-wedus neng kandang melu nangis. Saking sedih. Ki wong niki ta bener memang derek dawuhe kiai yo. Kiai matur teng pengaosan nedahaken dawuh neng Allah taala ayate Allah taala wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuk asa ay yab'asaka rabbuka maqaman
mahmuda. Delingna karo kiai ini yen bakas siraku kepengen uripe mulya, begja, martabate luhur, terhormat, duite akeh, jabatane dhuwur, nyalon DPR, dadi polisi pangkate minimal kolonen upamane ngoten niku nggih. Wis, apa maning ngetokna pistol nembe siap gerak ngono be. Ampun Pak, ya saking dhuwure. Apa bae? Iya anak kaya kowe ya tentara Bangkana, polisi Bangkana, wong sugih Bangkana insyaallah nang kene laka Allahumma. Lagi si melarat, lagi si kere, lagi si dadi kopral oli merek nang Allah Ta'ala. Bengi-bengi jam loro, jam 3 nangis ngerintih. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya dzal quwwatil matin, ya rahimal masakin, ya arhamar rahimin. Duh Gusti Allah, beli penak temen dadi wong kere, sedih susah gelisah dadi wong melarat, disambat ngater penganten, adu sawit subuh, macak nang ngarepe kaca apa bae didalai, kondisioner celep, krim pelembut krep, aisido, alis, lipes, nganggo pakaian saanane dinggo, tapi dumeh karena nyong wong melarat Gusti mangkat nganter penganten sarahan jam 11, nyong oroli numpak mobil nang ngarep karena mobile Alphard. Mobil nomor loro Pajero ya oroli numpak. Burine Pajero anak Avanza beli numpak karena nyong wong kere numpake mobil paling buri arane al odong-odong. Kowe sing wadon oli nangis kaya kowe lanange jerit pisan ya Allah. Nyong wis dilawani diaturi mangkat walima. Kopiah tak kumbah, nganggo kopiah putih tak lengawangin entong 2 botol. Tetep jare tuan rumah Rika, wong melarat, wong kere, durung muga kaji manggone nang kelas Bangkana. Nelangis nyong Gusti, nangis. Jaluk rezeki nangis, jaluk sugih, jaluk munggah pangkat dikabul daning Gusti. Barang proyeknya lancar, usahane lancar, bisnisnya lancar, jabatannya dhuwur. mulai numpak mobil be ora tau halo ngene klangson didit padahal kredit be wis sombong. Lagi melarat kere jam 4 wis anjok musola, anjok masjid, barang wing sugih usolli fardhos subhi kawanan lillahi ta'ala. Halo, teng mriki wonten tiyange mangkat ndi meneh foto bareng karo nyang. Artosipun napa Kanjeng Nabi ngedalaken hadis inna dunya mal'unah. Kenapa dunia dengan aktivitasnya dilaknat dening Allah? Karena katae wong yen wis mulia, wis kepenak, wis kerasa hebat, niku dadi ora kemutan dheweke hamba kawulane Gusti. Apakah semua terlaknat? Boten. Ada yang tidak dilaknat. Siji illa dzikrallahi wa mawalah. Kecuali aktivitas kegiatan zikir maring Gusti
wamalan barang walahu kang nyarengi, walahu kang batiri, walahu kang nuruk bontone dateng zikrullah. Kecuali wong sing gelem zikir maring Allah, wong niku pekerjaan niku mboten dilaknat tapi diridhoni Gusti. Mulane wonten pinten-pinten thariqah, termasuk thariqah Qadiriyah mawon, Qadiriyah Naksabandiyah, Syadziliyah, termasuk thariqah Naksabandiyah Khalidiyah niku di samping eben kula panjenengan sami para pengikute, para salikine angsal ridho saking Allah Subhanahu wa taala lan besok khusus bagi penderek thariqah oleh lawang gerbang khusus diantar para mursyid, mursyidipun mursyid datang silsilah sanad thariqah lawat Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, datang Asy-Syaikh Al-Imam Al-Junaidi, datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong thariqah niku sekeco, Pak polisi. Wong sing melu thariqah niku uripe ayem, Pak tentara. Ayem. Umpama ana pengikut thariqah durung ayem, ya berarti thariqahe durung temenanan. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kok ana wong melu thariqah dane uripe ora ayem bae, ya berarti thariqahe durung temenanan. Karena fungsi kalimat la ilaha niku minangka fase mulai daripada tahalli, takhalli, tajalli. Bagaimana membuang suatu hal yang akan mengganggu daripada kita eling mantep yakin dateng Gusti. Karena arti daripada la ilaha laka pangeran. Niki mboten namung ucapan, tapi niki ikrar sekaligus i'tiqad, konsep keyakinan bahwa laka pangeran. Ketika bicara laka pangeran, sing digawe ya langka. Wong pangerane be langka. Gina mboten? La ilaha berarti kosong. Kosong adalah isi, isi adalah kosong. Ke dudu dawe Tong Samcong gurune Sunggokong dudu, Pak. Jadi istilah kosong adalah isi, isi adalah kosong adalah ketika kita para salikin mengucapkan la ilaha kosong. Langka apa-apa wong Gusti Allah ibu langka. Laka pangeran, laka Tuhan. Kosong kabeh. Illallah. Kecuali Gusti, la ilaha kosong, illallah isi. Isi adalah kosong. Ketika wis manjing illallah berarti sing nang jero dodo namung Allah, sing mlebet dateng fuad namung Allah, sing mlebet dateng qalb namung Allah, liyane kudu kosong. Liyane Allah kudu umpama anak umah cukup manggone nang sikil. Mobil cukup manggone nang tangan. Bojo cukup manggone nang pikiran, aja dilebokaken dateng ati, karena sing nang fuad, sing nang ati cukup Gusti. Hasbi Rabbi Jallallah mafiqal bighairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha
Hasbi Rabbi Jal ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la sepindah malih Hasbi Rabbi Jal ma fi qalbi ghairallah Nur Muhammad Allah la ilaha wis ana apa bae la ilaha wis ana lurah kecekel KPK la ilaha illallah ora usah melu ribut wis ana sing ngurusi ana maling arien pinter nyekel cekelen are ora pinter telpon polisi kue pegaweane polisi tapi walaupun pegaweane polisi kula panjenengan sami sebagai masyarakat ya kudu bantu wong polisi niku mitrane masyarakat lan anggere pengikut thariqah niku kan wonge nurut-nurut numpak motor ya helman Allahumma walaupun numpake truk ngadeg ya tetap cekelan tangan aja kayak bocah nom wis pada ngadeg nang truk ana jelalatan ya ora pantes umpamane kan ngoten niku. Nggih napa mboten? Para ibu, para bapak, para nahu, para hadir ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Prinsip berthariqah ingkang dipun dawaken dening Syekhus Sukh min Imam at-Thariqah al-Imam Junaid al-Baghdadi Usulut tasawuf khamsah al-awwal taqwallahi sirran wa alaniyah wattiba'u sunnah fil aqwal wal af'al wal i'radu 'anil khalqi fil iqbali wal idbar war ridha 'anillahi fil qalili wal katsir war ruju' ilallahi fis sarra'i wad dharra. Prinsip daripada pengikut thariqah, pokok daripada pelaku tasawuf niku gangsal. Sing pertama takwa dateng Gusti. Takwa niku napa? Imtithalul awamir wajtinabin nawahi. Takwa ini menjadi pondasi utama. Karena takwa itu merupakan akar daripada nanti kita bisa menuju datang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Takwane sirron wa alaniyah. Dalam keadaan di depan umum, di tempat umum, di hadapan masyarakat banyak, dipublish tetap takwa dumateng Gusti lan uga takwa ketika fisiri ketika dewekan mulane maneh ibu-ibu karena wis melu thariqah kenceng takwane dateng Allah senajan bakulan ayam tetap jujur dadi bakul ayam tetap jujur gawa ayam 5 babone 3 lanangannya apa cara nang kene jenggere loro babon 3 jengger oli kulakan babone 1 70.000-an janggare loro 50.000-an begitu anjuk pasar ya saanane monggo kiye babone 85 janggare sawidak 5 lah aja sawidak 5 omene sawidak urung oli sung yakin yuk wong kulake bepas 58 padahal kulake pira 50 tapi oli ngomong goroh apa jujur gue nah gue ana sing kaya gue
Ki babonane 95 kelarangan. Meneh gonyong 70 jare sing tuku. Nah bakule ngomong aja 70. Wong kulake nyong bebas 28 padahal kulake 60 kok nggih wau nggih. Ya Allah. Sampai kemudian urusan usaha, urusan bisnis niku kula panjenengan sami keranten takwa niku mengedepankan napa? Jujur. Hadirin hadirat ingkang dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kali inggih menika itba'us sunnah fil aqwali wal af'al. Mengikuti dateng sunnaipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik nang ucapan utawa nang perbuatan. Ingkang nomor 3 wal i'radu anil khalqi fil iqbali wal idbar. Yakni tidak bergantung kepada makhluk baik di kala lapang maupun di kala sempit. Artinya dengan kita bertorikoh, nderek torikoh Naksabandiyah Khalidiyah, kita menciptakan kemandirian, menciptakan kekuatan sendiri. Kita hanya dibolehkan bergantung ta'aluk datang kuasane Gusti Allah. Mulane kadang-kadang anak ngapura. Wong melu torikoh, kenapa sih melu torikoan? Torikoh apa? Sadiliyah. Torikoh apa? Qadiriyah, pirang-pirang. Termasuk apa torikoh? Naksabandiyah Khalidiyah. Siapa? Ben dadi wali. Apa roli angsal? Nderek torikoh supados dadi wali angsal. Mboten dilarang. Wong sapa bae berhak kok. Kepengin apa bae, sing ora oli kepengin dadi nabi, dadi rasul. Karena wis tutup. Karena wis tutup. Tapi hari dadi wali angsal. Syaratnya dadi wali gampang diucapna, tapi prakteke maha abot, maha berat, ora gampang. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Niki teng Quran niki. Dadi wali oli. Syaratnya dadi wali niki iman lan takwa. Mulane kaidahe kullu mukminin taqiyin waliyullah. Sapa wong sing iman lan takwa niku waline Gusti. Kepengin apa mboten, Bu? Pengen dadi wali napa mboten, Pak? Pengen mboten? Hari kula tak pengen. Iya, pengen dadi wali, pengen. Cuma syaratnya abot. Di antara syaratnya niki napa? La khaufun alaihim. Orang duwe kekhawatiran atas masa depan. Orang khawatir besok pan lawu tahu apa kerupuk, orang khawatir. Besok kuat bayar setoran listrik atau orang mboten khawatir. Kreditan motor orang khawatir. Bocah sekolah, Pak, ini pada ngantuk apa bapaknya? Bapak, sampean sokan kepikiran sekolahnya bocah-bocah apa ora, Pak? Anak sing kuliah, wonten Pak, wonten sing mondok, sokan kuatir bayar bulanan, si kuatir, durung wali, durung. Si kuatir sini.
Bu, sing nomor loro walahum yahzanun, orang duwe susah, orang duwe sedih, garis miring orang duwe utang. Bu, we sampean wingi kreditan tas wis lunas durung? We kreditan kalung wis lunas durung? Lah anggere sampean wis duwe utang ya. We utang secara lahiri sebagai hakul adami. Ana sing utang secara batini, secara maknawi, yaiku utang dateng Gusti Allah antawisipun perbuatan salah, perbuatan dosa niku wis kudu diselesaikan oleh pangapura sing Gusti. Niki pun mlebet wulan Sakban nggih panggih. Sakban tanggal pinten niki? 6. Berarti wulan ngarep Ramadan ya Bu ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna waghfir lana dzunubana. Monggo malih Allahumma wa syabana wa ballighna waghfir lana dzunubana. Sepindah malih Allahumma. Ya Allah. Wa ballighna Ramadhana waghfir lana. Amin Allahumma. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Muga-muga wulan Rejab sing wis kliwat, wulan Sakban niki sing lagi dilakoni nyong sampean kabeh oli ziyadatul khair, ketambahan kebagusan, ibadahnya tambah sae, maca Qur'ane tambah sae, aktivitas sing positif tambah sae, karo sing lanange tambah, karo bojo wadone tambah, karo anak-anake tambah, karo tangga tebis miring tambah, rakyate karo pimpinane tambah, pimpinane karo masyarakate tambah, sedayane ditambahi kesaenan saking Gusti, tambahe sae bahasa Arabe barokah. Allahumma amin ya rabbal umure wa ballighna Ramadan. Muga-muga umure anjok wulan Ramadan maneh. Allahumma. Kula niku jane anggere ora ndeleng Mbah Yai Wahib ora kemutan sampeyan. Kula males anjuk mene. Kula niku kenang flu awit bengi ora bisa turu, irunge rapet loro-lorone. Ya Allah, numpak mobil awit sing Tegal bar subuh. Niku anjuk gombong kayong prengasane suwe nemen ki salugune maring Surabaya apa maring Merak Banten ora anjok-anjok kandeken matane merem tapi ora turu-turu, anan jagluk sithik kaget karena apa? Ambekane rapet. Tapi alhamdulillah begitu nyekel mik weruh wajah-wajah ahli suarga pinaringan-ringan waras sehat. Allahumma amin ya robbal. Tambahe pangestu nggih Bu nggih. Tambahe pangestu nggih panggih.
nyong niku wong doyan ngamen nyong niku keliling wingi bekasing Surabaya niku mendadak niku malam Selasa niku kula isi teng Tegal idep-idep ditelepon beberapa pegiat napa niku silsilah pegiat manuskrip kumpul neng Surabaya daerah Jalan Demak karo keluarga besar Dzurriyyah Mbah Syamsuddin Batu Ampar nyusun silsilah dari manuskrip awit bar maghrib nganti jam 12 durung pragat Pak kengko akhir Sakban kumpulan maning jadi ternyata sing namine Mbah Syamsuddin Batu Ampar bapak-bapak tahu ziarah mana maring Madura mana Sampang nggih niku silsilahe si durung rampung Pak jalur menduwure niku sebagian pakai manuskrip, tapi manuskrip sing dihadiraken lewat bentuk foto sing nang handphone. Sehingga bangsa nenyong sing biasa neliti kudu nyekel deluwange. Deluwange berserat kapas atau biasa kira-kira tahun pira niku deluwang tok niku saged diukur pakai tahun pira. Mangke nomor loro tulisan manuskrip niku anggere abad 16 mundur bisa abad 13, 14, 15 niku syarat tulisane sine kudu lempeng toli wajib laka harokate titike mboten pas nah anggerana manuskrip sine wonten renggete sine kayak iki nah, misalkan saiki sine kayak kiye iki toli anayane titik loro ana harokate niku mesti abad 17 meneh berarti tulisan anyar huruf pegon anyar tapi anggere gundul laka harokate gundul laka harokate sine lempeng titike kadang ana kadang laka niku ciri tulisan kuna jadi gue nembe tulisan manuskrip durung tengere kuburan Pak Bu niku anggere tenger zaman abad 17 mundur tenger lanang karo wadon beda hari tenger saiki pada keramik kabeh nggih napa mboten kapur kabeh hari tenger abad 16 mundur tenger lanang karo wadon kupinge beda status sosiale beda endi sing kiai endi sing dudu beda anggere kiai wong alim ngerti agama rata-rata ana purnama sidi ngerti purnama sidi mboten Pak bunderan nang tenger itu meneh tenger ngeten niki wonten jembluk bunder kuwi arane purnama ke tanda bahwa tenger niki nang jerone ana wong sing gemen lagi uripe niku pinter agama. Mengko ndeleng maning nang jenis watu. Watune watu andesit. Ki modele model andesit Cerbonan, Demak atau Pasai. Dan seterusnya. Jadi niliki tenger kuburan niku anggere wong peneliti arkeolog niku ora hal sing gampang. Kenapa saiki arkeolog pada mudun, peneliti kuburan pada mudun, sejarawan pada mudun, wis akeh kuburan dipal. Ana Gusti Allah palsu. Ini mboten ngaku dadi Gusti Allah berarti kan palsu. Contohnya siapa? Fir'aun. Niku Gusti Allah palsu nggih. Ana nabi palsu. Ana Quran palsu. Ana hadis, ana keturunan, ana kuburan, ana duit, ana kiai, ana tentara, ana polisi. Wonten nggih Pak polisi palsu nggih Pak? Tentara palsu wonten nggih? Serbana palsu mulane hati-hati. Halo. Hati-hati apa maning zaman-zaman akhir fitnatus sarok pada ngaku-ngaku turunan nabi padahal duduk.
Kesinge tok irunge dawa. Ngaku keturunane Nabi Muhammad tapi prilakune kelakuane ora pada karo Kanjeng. Logika dasar mawon. Wong sing sekolahane ora tamat SMP, anggreng wedhus keturunane umume lumrahe monine Angger kucing lumrahe anak putune keturunane monine. Loko anak wedhus ngaku putune wedhus tapi ora embe tapi ciut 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 berarti putu palsu. Nggih. Nggih. Anak ngaku putune kucing tapi kelakuane palsu napa mboten? Palsu. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditegaskan neng Al-Qur'an, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi niku dipun dadosaken dening Allah dadi utusan nggo rahmatan lil, memberikan kasih sayang. Kanjeng Nabi dakwah diperintah dadi rasul ketika niku umure kawan doso 40 nang Mekah nganti umur 52 wakila 53 tahun 13 tahun bar nunggu diusir arep dipeteni akhirnya hijrah datang Madinah. Nang Mekah 13 tahun, nang Madinah 10. Kanjeng Nabi sugih, ya bojone Kanjeng Nabi Siti Khadijah luwih sugih tapi duit tenteng. Dunyane nggih napa, Pak? Nggo apa, Bu? Go perjuangan li'la'i kalimatillahil ulya la ilaha duit entong laka anak ngaku anak putune keliling nang Kebumen, keliling nang Kota Winangon, keliling nang Tegal, keliling nang Banjarnegara, keliling nang Cilacap, pegaweane ngemis. Adol sarung kulake 100 dodole 300 ari ora dituku. Oh ente ora tuku sarung nyong ente ora bakal oli syafaat. Dodol sarung gawa-gawa syafaat, dodol minyak wangi gawa-gawa syafaat. Apa kayak kue pantes dadi putune Kanjeng Nabi? Ya ora pantes. Ari gemen-gemen nyong ya madan percaya wong Gus Wahib madan percaya. Apa maning nyong wong bodoh. Gus Wahib wong alim putrane kiai gede mondoke ya luwih senior timbang nyong, luwih alim jaban jero besi kapusan. Esi bisa digo rowi tapi kan kemingen. Begitu muncul keterangan kitab Tahdhibul Ansab Umdatus Salib apa niku As-Sabat wal Muson Al-Fakhri Al-Majdi Al-Asili kemudian Asy-Syajaratul Mubarakah sing menerangkan bahwa Ahmad bin Isa An-Naffat orang duwe anak sing aran putranipun Said Ahmad bin Isa neng kitab Asy-Syajarah wal Mubarak lan datang kitab Umdatut Talib niku wa amma Ahmad al-Abah fa'aqibuhu min thalathati banin anake telu Muhammad Ali Husain anake Ahmad laka sing arane Ubed jebule barang diteliti muncul. Siapa arane Ali? Ali bin siapa? Bin Bakar. Bakar bin siapa? Bin Ibrahim.
Ibrahim bin siapa? Bin Umar. Umar bin siapa? Bin Alwi. Alwi bin siapa? Fulan bin Alwi bin Ubaid bin Ahmad. Lah nasapoli nyangkok padahal pal dudu putune Kanjeng Nabi. Orang mung prilakune doyan ngemis, doyan maksa atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tetapi juga sering mendiskreditkan, sering ngina syariate Kanjeng. Ana beberapa habib Pak catur, Pak. Begitu krungu azan Allahu Akbar, Bib lupa ya Bib sembayang. Orang usah sembayang, mau sembayang sing gawe jidenyong, tenang bae nyong karo ente bebas. Kan kurang ajar kayak gitu, Pak. Ya Allah ya Rabbi. Merendahkan Kanjeng Nabi, lah iya. Lawang jarane Kanjeng Nabi, Imam Ali, Imam Hasan ngaji nahwu sorob maring bapak tuane Habib coba. Ana maning kiai-kiai Syekh Bindere Lora ajengan cerita Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Cerita Isra nganggo ayat Quran ditambahi hadis bahwa Isra Mi'raj khusus terjadi mung sepisan dateng menungsa sing arane Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saliyane Kanjeng Nabi ora tau Isra. Saliyane Kanjeng Nabi ora tau Mi'raj. Hanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tok gel fakot sing tau Isra. Nabi Khidir ora tau Mi'raj. Nabi Idris ora tau Mi'raj. Jare nang langit sing nang Quran tulisane nggo Nabi Khidir karo Nabi Idris niku dudu aroja, dudu urija, tetapi bal rofa'ahullah. Teke rofa'a. Rofa'a karo aroja beda. Aroja karo rofa'a beda. Anggere rofa'a niku tidak terkait dengan fisik. Tapi anggere aroja berkenaan karo contohnya apa? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Uang niku yen iman datang Allah, uang niku yen gelem rajin ngaji, niku martabat derajate bakal diangkat daning Gusti. Woe tanang kono-kono bae ora usah ketingkring nang dhuwure wit-witan. Sing diangkat niku dudu awake, tetapi martabat derajate kemuliaane diangkat dateng Gusti. Monggo Romo Ye Wahid. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Jadi karena Mbah Yai Wahibe wis rawuh nyong tak mudun ya Bu ya. Diomong nanyong suara nenteng tangan wis flu pilek ya sampean kayong nyiksa nyong temen. Bu, wis paham ya. Ana Tuhan palsu, ana nabi, ana Quran, ana duit, ana polisi, ana tentara, ana kiai, ana keturunan nabi. Sampean percaya kena ora percaya bonggan sira. Kula ngomong ngeten niki Pak polisi, wis tekan Banyuwangi, tekan Bali.
tekan Merak, tekan Lampung, nyebrang, tekan Batam. Jadi para kiai, para pengurus NU Mursyid Thoriqoh, angger esi yakin percaya Habib Baklawi putune Kanjeng Nabi, monggo alias los mangga sakar perika monggo. Tapi konsekuensine mbuh menteri, mbuh presiden, mbuh tentara, mbuh polisi, mbuh kiai, pejabat atau rakyat angger esi percaya bahwa Habib Baklawi putune Kanjeng Nabi, resikone sampeyan di mata Habib adalah jongos. Purun dadi jongos mboten, Bu? Gelem dadi jongos, Pak? Jare siapa? Akeh videone, kathah niku. Jare siapa? Jare Habib sing tau ngganya minyong. Aku ora sorry. Ora kuat dalile, sampeyan buka kitab An-Nahrul Maurud Pak Tentara. Ada orang bisa ngotak wacak nada ning nyong. Sampeyan buka kitab An-Nahrul Maurud Pak Polisi. Teke simple bae, wa ammal ajam fa innama hum kal bahaim. Jare Habib niku nang kitab niku. Wa ammal ajam, wa ammal ajamu, anapun wong ajam, berarti sing dudu Habib. Wong-wong sing dudu Arab niku di mata mereka kebo sapi alias kewan. Bu, sampean dianggap wedhus gelem apa ora? Pak, sampean dianggap celeng gelem apa ora? Pak polisi. Yang paling ngarani apa maring polisi ki? Lah wis biasa ke. Wis Pak polisi jujur karo nyong. Zaman FPI kuat. Apa yang disematkan Habib maring polisi? Wereng coklat. Bener boten? Nyong tau wong kaya ki mbok apa kendele. Nyong sampai teng Mabes, Pak, nyili bedil meneh. Gombedil cangkem-cangkeme Habib sing wani ngarani polisi wereng coklat. Mangap bedil nyong wani kowe. Lah kurang ajar nemen. Pakaian ini sudah keputusan daripada nang dhuwur bahan ya oli sing dhuwur warna coklat diarani wereng. Kan kurang ajar. Wereng niku asosiasinya negatif napa positif? Negatif. Kenapa diarani coklat? Karena pakaiannya coklat. Kan kurang ajar ya Pak ya? Iya, sampean ta ya madan, polisi madan waras mesem. Kadang-kadang ana sing polisi ora patiya waras. Oh, kula terang-terangan, diterangno jelas sih. Masa iya? Lho masa iya gimana? Iki lho kitabe ono, ora percaya temen sampean. Ya Allah, sadar Pak polisi kudu sadar. Ini bukan dalam rangka mengajak benci mboten. Karena apa? Kita harus yakin seyakin-yakinnya. Bahkan dulu the founding father Presiden Insinyur Haji Soekarno, the founding father Indonesia, mengatakan yen agamane Islam aja dadi Arab. Gimana mboten? Iya, karena kita semua orang Indo. Jadi cungur dawa, cungur pesek, kulit ireng, kulit kuning, wis lepas masalah status kemargaan. Bahkan anggere ngaku Islam kok wani-wani monine ajam kaya kewan. Padahal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara tegas sudah mengatakan la fadla li alabiyyin wala li ajamiyyin, la fadla li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bittaqwa. Al-Qur'an jelasaken inna akramakum indallahi laka kemuliaan antarane wong Arab karo wong ajam. Titik kemuliaan pada sisi takwane dateng Gusti Kiai. Oli ngaji kemen dadi santri nggik-nggiken. Ngapalaken tajwid nun mati atawa tanwin ketemu salah sijine huruf hijaiyah sing jumlahe 28.
Niku dibagi di antara lain arane idgham bihuna hurufe papat ya nun mim wawu. Contohnya mayakulu angger ketemu lama tawaro arane idgham bilahuna. Contohnya milladunhu atau mirrobim dan seterusnya sampai masalah mat niku mumet. Durung munggah maning nang amsalat tasrifiyah fa'ala yaf'ulu fa'lan doroba yadribu dorban fa'ilun fa'ilani mumet engko ngapalaken Mbak Alfiyah tambah mumet maning. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki musolliyan bil Mustafa astagfirullah. Terus dawan niku mumet. Mangke ngapalaken balaghah, mantek, bayan, ngapalaken hadis, ngapalaken ilmu mustolah, ngapalaken tafsir mumet. Dadi santri ben lulus. Begitu balik ngumah belajar mulang, belajar dadi wis pinter alim, wis mulai latihan pidato, be ora payu-payu. Wis alim niku Pak Bae ora payu, ditambahi direndahna daning oknum-oknum Habib. Lah panukan oknum-oknum Habib cilike ora tau mondok, ora tau dadi santri, cilike doyan mendem. Begitu madan tua umur 40, umur 50 tobat sorban dan udeng-udengan mimpin sholawat. Masyaallah barokah. Langsung diambung walak-walik langsung dadi wali. Begitu ceramah ngetokna ayat, ya Allah. Wong laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anitum harisun. Jare pimpinan thariqah Imam Sufi sedunia calling ngartani telah datang kepadaku. Endi mutakalime ya Allah Gusti. Qur'ane oli maknani salah. Ngetokna hadis jelase man ra'a minkum mungkaron dadi man ra'a itu kumungkaron. Aduh. Ana maning rukun wudu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing enom rambute dawa warnane kuning, sing dongene maca kitab nengen mengiwa, yakni minal mukminina dzambi yakhruj. Aduh. Pak, ngapurane kula matur kali panjenengan bab niki dudu bermaksud apa-apa, Pak. Kenapa selama niki Habib bersama barisannya selalu ngecengi maring kiai Pak polisi. Estu niku Pak. Pimpinannya si urip ke. Umae nang Pesuruan. Aran cilike. Jarane ana Rohim. Barang gede diarani Topik, arane Pak Habib Topik margane Asegap. Niku videone esi. Oli ngomong apa? Bahwa tekane Habib Baklawi neng Indonesia nggo mencetak ulama. Cie. Bu, Pak. Ulama-ulama wong Kebumen, kiai-kiai wong Kebumen, ulama-ulama wong Cilacap, Tegal, Jawa. Kiai-kiai ini niku sing pada dadi kiai, sing pada dadi ustad, sing pada dadi lora bindere ajengan dudu dicetak daning Habib karena para kiai, para lora, para gus, para ajengan niku memang diantaranya sebagian adalah keturunane Wali Songo lan sing mencetak mengkader dadi wong alim ulama kiai ya para kiai para ulama dudu sing Habib. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Karena pesek be dianggap Bu, ya terutama ibu-ibu anggaran deleng YouTube, deleng video luruh sing ganteng-ganteng. Solawatan. Habib berijik ke gurune NU ndasmu. Lah tahu dadi guru kapan sih, Pak? Tahu dadi guru kapan? Dan ini ngomong kayak engki anggere ora meneng. Ki mengko anake kula putune sampean percaya nemen karena wis dadi lagu. Wis ana rekamane. Disetel saiki karo tapi anggere kula panjenengan sami esi meneng bae percaya bahwa Habib Rizik gurune NU. Padahal Habib Rizik tahu ngecek, tahu ngina datang putune pendiri Nahdlatul Ulama yakni almarhum
Kiai Haji Abdurrahman Wahid Gusdur ngarane Gusdur picek mata picek atine. Kurang ajar napa mboten, Pak? Kurang ajar apa ora, Pak? Wis nelanggar meneng bae kurang ajar apa ora, Pak? Kayong wedi apa karo rijik, Pak? Bu, Pak, kayak sing terakhir nyong pantokon nyong gugah semangat karo panjenengan. Jare Habib kayak gini. Duwe guru Habib sing bodoh ahli maksiat. Duwe guru Habib sing bodoh ahli maksiat. Lebih mulia ketimbang duwe guru Kiai Wahib 70. Kurang ajar apa ora gue? Kurang ajar apa ora? Kurang ajar apa ora? Ya Allah. Jare Habib Topik bahwa ulama pengawale Habib. Ulama pengawal Habib berarti Mbah Hashim pengawal, Syekhuna Khalil pengawal, Mbah Sumolangu, Mbah Nawawi pengawal. Padahal para beliau ulama. Dan ulama sangat jelas ditegaskan dengan Al-Quran. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Diperkuat hadis Kanjeng Nabi. Napa? Al ulama warasatul. Hati-hati. Leluhur Habib kutub-kutub wali-wali. Ngondisit sudare. Nanti dulu yang jadi wali, yang jadi kutub, yang non baklawi jauh lebih banyak. Imam Syafi'i wali kutub, Imam Maliki wali kutub, Imam Hanafi wali kutub, Imam Hambali wali kutub, Imam Junaidi Al-Baghdadi dudu baklawi wali kutub. Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wali kutub, bahkan Sultanul Aulia. Al-Imam Ali Abil Hasan Asyadzili wali kutub dudu baklawi. Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wali kutub dudu baklawi. Barang adu arep kitab kalah sing digelar martabat derajat leluhur. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kanjeng Nabi Isra disaingi, Pak. Mbah nyong Israne ping 70 jae. Wa urijabi ila sidratil muntaha sab'ina marrah fi kulli lailatin wahidatin. Langgere jarane ngomong, "Lah kowe ta maksude mi'raj salat." Langgere mi'raj salat aja sab'ina marrah, sab'ina rakaatan atau sab'ina salatan. Wong tekebe jelas wa urijabi ila sidratil muntaha. Sab'ina marrah niku ambal berarti munggah mi'raj ping 70 bolak ya kondur, Pak. Kanjeng Nabi Isra Mi'raj saumur sepisan gawa oleh-oleh tapi anggere Muhammad bin Ali alias Faqih Muqaddam Mi'raj 70 gawane oleh-oleh watu sagedene enduk. Jadi bukan sampean kepengen oleh watu jimat mana maring anak putune Faqih Muqaddam. Lah anggere sekedar panoli watu ta maring Gunung Slamet be watu pirang-pirang ya Bu ya. Para ibu temputi Karangsari wonten. Lah iya. Ibu bapak hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wis ampun kula wis agur nemen nggih. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa-jiwa yang tenang, muga-muga nyong sampean kabeh nderek thariqah kados mekaten saged dadosaken manah kula panjenengan sami pinaringan manah sing mutmainnah. Allahumma dados nafas ingkang mutmainnah. Allahumma purun wangsul nopo dateng kersane Gusti kedah ridho nopo ingkang dados keputusane Allah mesti kita ridho karena di
balik keberkahan, di balik kemuliaan, di balik derajat yang nanti Allah berikan kepada para hambanya, terkadang diiringi dengan ujian. Nggih napa mboten, Bu? Nggih napa mboten, Pak? Digawe sedih, digawe nangis. Kayak Kanjeng Nabi sadurunge Isra Mi'raj digawe sedih, digawe nangis. Sapa? Ditinggal mati pamane, ditinggal mati garwane Siti Khadijah. Mulane nyong sampean kabeh kelawan kekuatan zikrullah nderek thariqah niki oleh silakan awake lemes, lemah maksudnya lemah lemes nafsune, tetapi kekuatan ruh ilahi semakin kuat, kenceng, mantep, istiqomah, ibadah merek wusul datang Allah Subhanahu wa taala kelawan bimbingan murabbi wa mursyidi Romo Kiai Haji Abdul Wahid. Ngoten nggih Bu nggih. Ngoten nggih panggih. Sampean ajak tonggone, sampean ajak sedulure. Sasusah-susahe wong melu thariqah. Sasedih-sedhihe wong melu thariqah, sapayah-payahe wong melu thariqah niki lagi diuji daning Gusti bakal oli rahmat, oli kenaikan pangkat. Tapi angger ora melu thariqah pada bae wong ora sekolah, ya ora bakal munggah kelas. Nggih napa mboten? Tapi wong melu thariqah ibaratnya manjing bangku kuliah dengan serentetan segala macam ujian. Muga-muga diparingi kuat, diparingi sabar, bakal diugahaken martabat kemuliaan dening Allah dunyan wa ukhron. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.